niki ciri khas klasik niki tari saking kidul Mbak Tuti. Nggih menika samiran. Anjir. Ana dirasake dinikmati jan kepenak niki slendro.
jagoku kok kalah. Heeh. Iki ditambani yo Mbak Tuti nganggo apa? Yes. Gede-gede kok. Iki adu jago. Nek adu jago tenan diseneni Pak Polisi. Iki kur budaya. Ora nek meneng-meneng ora apa-apa. Hah? Nek meneng-meneng ora apa-apa. Ayo meneng aja kunangan mau barang braholo kok yo. Cari becik ketitik Allah ketara. Ditambani nganggo apa monggo Mas? Ayo manut. Diceritane kalah jagone. Iki kanggo sing ulang tahun adik sapa ya kewaconen kono. Oh. Abidar Nufail Putra Alfaris. Oh. Diwocoke ya garingan tambani ya. Anakku sing bagus dewe. Sapa sing bagus? Mas Abizar. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe. Kutum laku sames dihine. Monggo turunggo semi waci katur semoga ceklek kayune putung duit entek rawani nembung. Yo, tidur meneh. Yo, jagone tidur jagone. Tari klasik tari adu jago. Bos, welok tenan nih, ngincang Mas Kentung. Lencer kuning mantap. Elok tenan pendelan ini, sek liat. Bajun menah iki. Wes. Elok tenan yo Mbak Eni, meneh nyambut gawe. Aku njaluk gelang kalung disragenke. Rasa suwe-suwe masak rep bae. Mbak Eni ayo jemeneng. Dolanan HP wae wis ana. Ayo. Hah? Eh. Ae. Os. Ae. Ayo tarik sis. Ayo wit, joget wit.
Mbak Eni Marprono lah jan payah iki. Sinden kok kaya kene koplah-koplah iki. Hah? Heeh, piye Mas Sari? Blasteran. Wah, jan blasteran nek limosin. Hah? Ora ora kelingan jan nang omah. Yo, totoke. Gelang-gelang tangi. Wah, elak tenane. Iki orang tiba gong kok ki. Ya, sak puteran meneh ya wis. Damu Mas Joni kok guyang-guyu ngono kae. Maneman 300.000 dhewe. Ilang. Hah? Gelang kalung dadi saksi. Gugus liramu ra bakal menjadi. Tenan iki ya. Wis lumayan sesuk 300 tambahi 100 nah Pak Dhe 400. Wis. Tambah yo ceklek kayune duren duwite entek gadek ke sinden. Ayo Mas berangkat. Semaneman sinden ayo-ayo ae. Sinden loro ae. Hey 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 ya. Hey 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 ya. Yo, was, oh. Ayo tarik Mbak Yulanda, ayo. Os. Bos. Yo, sak banyak yo wet yo. Bos. Yos.
Niko katur, meniko adu jago, niko Mbak Tuti, nggih meniko apa? Anten sik kerawuhan. Heeh, terus? Sik nggih monggo dipun lanjut. Heeh. Ya dipinangkani. Heeh, aturaken meniko monggo menapa nggih antun derek mawon. Menapa panyuwunanipun? Biasanya gobyok. Oh, lima loro yuk kiprah. Monggo Mas, pun aturaken. Lima loro gobyok apa pripun? Derek mawon kula. Moloro mlebene slendro Mas kabeh nggih. Kabeh gunung sriune ngglang lu gubuk kasmara monggo slendro mawon slendro. Nek pelok karo pelok aja didu godaan teman.
Pak Dipenijan, aku ora disangoni ora apa-apa tak terima mbopongi wae.